Podang kuning. Podang kuning. Jenengan sakit nyanyi mboten? Mboten ngersake mawon. Mau kemana? Belum selesai. Dirampungke dulu. Nah. Kok nek gak dirampungke ki, nek gak dientekne pitike ndak mati, ya. Sabtu Wes
ning jenengan nek seneng manuk-manukan. Yo ben duwe kok Lah Mas. iya. Duwe podang kok mbae. Oh, ndoki.